iya. Monggo Bu Kaji. Aku iki tukang tambal ban, uripe Oh, ngejoli ya. dalan-dalan, lempangan duit sing penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku. Sapa ta maksudnya? Yo. Kosera menakan dhisik duite. Yo. Ah. Macedon. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedon. Ban pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah numpuk. Owe tambah numpuk. Owe tambah numpuk. Owe tambah numpuk. Owe tambah numpuk. Suwun. Omong kok. Yo. Gandes ayu. Yo. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek mangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Mau orang ngejoli sakit sapa iki? Aku iki Tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa